Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ghafir ayat 9. Allahul ladzi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulun. Allahul ladzi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulun. Walakum fiha manafi'u wa litablughu 'alaiha hajatan fi sudurikum. Walakum fiha manafi'u wa litablughu 'alaiha hajatan fi sudurikum. Hajatan fi sudurikum wa 'alaiha wa 'alal fulki tuhmalun. Hajatan fi sudurikum 'alaiha wa 'alal fulki tuhmalun. Wa yurikum ayati Wa yurikum ayatihi fa ayya ayatillahi tunkirun. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmat. Dzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin.
A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Allahu Allah iku alladzi zat ja'ala dadake sapa zat lakum kanggo sira kabeh al-an'am ing raja kaya iku kaya raja litar kabung supaya numpak sira kabeh minha saking an'am wa min lan saking al-an'am takuluna padha mangan sira kabeh. Dadi Allah sing dadekno raja kaya sebagai tumpakan lan sebagai panganan. Dadi Allah ngabarno nerangno nikmati Allah ing atase pira-pira kawulane nalikane Allah nyiptakno pirang-pirang raja kaya ana unta, ana sapi, ana wedhus. Tapi sebagian sebagai tumpakan, sebagian mana sebagai panganan. Lah nek unta iku ya kena ditumpahi ya kena dipangan sebagai muatan. Dadi lek sampean nggo barang wabot jarak jauh wis tumpan unta wis lah nek sapi dipangan ya kena, diombe susune ya oleh. Terus kanggo nggeret apa? Bajak sawah, nyeret gledekan, sak teruse. Lah nek wedhus ya dibeleh karo diombe susune. Ditumpahi gak mungkin. Utawa dijiko apa? Wulune kanggo apa? Kanggo bol. Utawa kulite kena digawe apa? Mosok kulite wedhus ge bedhog. Digawe tas, kalep, sepatu, sak teruse. Lan pirang-pirang peralatan sing teka kulit. Luwih jelase surat Al-An'am surat An-Nahl ayat 66. Min baini farsin wa damin labanan sa'igan lisyaribin. Berarti apa ayat 66 min baini farsin wa damin. Surat Al-An'am ayat si awal itu hina turihuna wa hina tusbihun ayat itu Al-An'am wes kalau ana
Jadi apa? Kanggo tumpakan nanggone daerah sing berat. Terus saking kulite, saking apa jenenge iku? Wulune. Baru ketemu? Boleh ono. Surat Al-An'am. Ketemu? Kamu boleh ya kak ketemu. Jadi nek sore di apa? Kalau dewe ya. Jadi dewe ya. Jadi pirang-pirang bukti iku kabeh minangka ayate Allah, iku kabeh makhluke Allah diserahno kanggo menungso. Lah ya sampean ro sapi segedene sak ton. Lho ngene ku ya manut iku dicekel arek cilik. Berarti apa pancene ditundukkan oleh Allah sebagian digawe tumpakan. Lane aja sampai sapi ditumpaki. Lah kebon jane kena ditumpaki, lek sapi gak kena. Mulane kapan kok sik zamane PDI numpak sapine ngamuk. Ajane ditumpakan kok ditumpaki. Terus walakum lan iku kedhe sira kabeh fiha ing dalem an'am manafiu pirang-pirang manfaat apa manfaate teko balunge kena digawe apa hiasan kulite digawe hiasan sak teruse wis boleh dhewe pirang-pirang walita belugu lan supaya sampai sira kabeh dimang walakum ikuti sira kabeh dalam an'am manafiru pirang-pirang manfaat walita belugu suwasa amri sira kabeh alaiya ing atase an'am hajatan ing hajat Dimang hilang-hilang ya. Walayalan iku ing atase
alaiya ing atase an'am hajatan ing hajat fi sudrike mendalam dadi sira kabeh wa alaiya lan iku ing atase an'am wa alal fulki lan iku ing atase perahu tumaluna dimot sira kabeh lan kedhi sira kabeh pirang-pirang manfaat ing dalem reja kaya bukan surat Yasin ayat berapa awalam yarau anna kamanakum di ketemu ayat berapa awalam yaro anna khalaqna lahum mimma amlat aydina aman fahum laha malikun wa dalalna alaikumul wa ayatul lam anna hamalna dzurriatan fil fulkil maskun ayat 41 ayat 42 wa khalaqna lam misli markabun awalam yara anna khalaqna lam mimma amrat aydina an'ama fahum la malikun wa dalalna lahum min arqub wa min ayat tulun adiraku satu ana ta akeh gak ndelok sak temene ingsun ndadekake maring akeh saking penggawean tangan ingsun aman raja fahum laha malikun wa akeh padha miliki wadalalna lahum faminha raqub wa minha yakulun sebagian ditumpai sebagian dipangan walau fiha manafi wa masyaribu afalayas turun ana manfaat ana sing dipangan apa ta ora padha syukur pirang-pirang manfaat astagfirullahaladzim walakum fiya jamal khina turihuna wa khina tasrafun ya Allah ayat 6 surat Nahl itu Al-An'am berarti baik surat An-Nahl ayat ke-6 tak boleh di alam juga gak ketemu
Ayat 5 wal an'am khalaqalakum fiha tif'u wa manafi wa minha ta'kulun walakum fiha jamal khina turikuna wa khina tasrahun wa tasmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighi illa bisikil anfus inna rabbakum la raufur rahim wal khayla wal bigol wal khamir litarkabuha wa zinah wa yahlukum ma la ta'lamun. Yo termasuk apa? Raja kaya sing diciptakake dening Allah pirang-pirang manfaat kanggo anget-anget. Kulite sing kandel kena digawe jaket, sebagian dibeleh dipangan. Walakum fiha jamalun. Jamal iku apa? Pantes, ganteng-gantengan nalikane esuk utawa sore. Dadi apa? Koboi. Taruh film koboi. Jadi ngelebokno apa ternak, ngetokno ternak itu merupakan satu kebanggaan. Wa tamilu asqalakum ila baladil lam takunu balighi illa bisikil anfus. Momot buah barang-barang sing abot lek digawa dhewe ya terlalu berat. Tapi dengan bantuan raja kaya iku mang isa diangkut. Wal khayla apa khail? Jaran, bigol, gagal, hamir, apa hamir? Kedelai, keledai. Jadi sebagian sebagai perhiasan, sebagian memang sebagai apa? Pengangkut muatan. Sebagian mana dipek susune, sebagian dipek dagingnya. Siapa sih yang mendengar? Iya, kalau pelihara anjing kami buat ternak. Apa? Nek ingin kiri kanggo bantu peternakan. Tapi lek sampean ingin kiri digawe gaya-gayaan. Siapa sedina ganjaran sampean ilang sak kirot. Dadi ingin kiri hanya sebagai gaya-gayaan itu dimanfaatno kanggo peternakan. Iku apa setiap hari ganjarane ilang sak kirot. Alhamdulillah. Digawe geladak gak apa-apa. Ngerti geladak? Berburu. Oh nggih, boleh nyambung. Terus ayat 81 wa yurikum lan ningalake sapa wae sira kabeh ayati pirang-pirang ayati Allah. Fa ayat mongko endi ayatillahi pira-pira ayati Allah. Tungkiruna padha mungkiri sira kabeh ndi ayati Allah sing mbok ingkari. Tapi wong nek wis atine atas ya tetep gak gelem nerima. Masa dituduh ayati Allah sik tetep gak gelem ngakoni. Mulane ngene surah Al-Baqarah ya apa? Summa qasat qulubukum min ba'di dzalika fa yakal jarah awasatu qaswa. Dadi jenenge ayat Allah atine kadung atos bahkan lebih keras daripada batu.
Wa inna minal hijarati lamma yashaqaqu minhul yatafajjaru minhul anhar watu lune pecah kadang metu banyune. Wa inna minha lamma yashaqaqu fayaruju minhul ma. Sak temene sebagian saking watu nalikane pecah iku metu banyu. Wa inna minha lamma yabitu min khasyatillah. Sak temene watu nalikane glundung iku krana wedi nang Allah. Tapi nek wong wis atine atos dituduhna ayat Allah ya tetep gak gelem iman. Tapi pirang-pirang tanda bukti kekuasaane Allah di antarane raja kaya. Lah nek wong iku mang eling iku kabeh hasil perbuatane Allah. Misale kewan iku mah digawe ngamuk lah ya kualaan sampean. Sampean ro kebo buli. Gangge ku rutenan. Luaran ku sampe 2 miliar regane. Oh wedi. Ya akhirnya ya tetap dibeleh digawe pesta, tapi yo larang. Oleh ngeramul ya wis ngalano bayi. Iku lah bajing. Sing bule sing paling larang. Dadi gak trimo jutaan miliar regane digawe upacara. Iku kabeh ayate Allah. Lah wong nek ngerti, masyaallah Allah nek kaya ngene samene gedene kaya ditundukno nang gone menungso. Misale digawe ngamuk ora ya kualan. Ya. Jawa menghinakan sakkara lakumul an'am. Allah ngesorake kang sira kabeh raja. Ya. Sampai sini ada pertanyaan? Ini Pak Lur. Misal kalau ada sapi. Dia sapi tunggal. Sapi ini kan nek mote gambar kurban iki 7 orang, saged 7 orang. Kabul. Lah kula niki tiang-tiang saged kurban, sapi ini kula salah bayar, tapi tiang-tiang kula aman bayar 100 mboten. Angsal. Urunan. Nggih, tapi urunane mau 100. Ya merek. Apa jenenge korban urunan iki? Oleh bukan? Oleh. Sapi angsal. Nek sapi oleh. Lho Nabi lu tahu korban dibeleng ini atas nama keluarga Rasulullah. Terus beleh mana? Ini atas nama umatku sing gak iso korban. Oleh berarti iya. Berarti kalau kambing malam satu kelas urunan satu kambing. Kenapa nih? Latihan. Terus jalan korban. Kadang-kadang itu gini, apa jenis istilah arisan. Tahun ini sapa? Kata nama pribadi. Engko tahun ngarep sapa? Gantian. Arisan. Itu masalah teknis ngono. Masalahnya sing sampai kepada Allah itu apa? Takwaan layyana lawaha luhumuha wala dima'uha. Terus walakin lana yana lahum walaki yana bukan surah Al-Haji. Apa gak bener apa gak temen yang ini iki? Ya ketemu surah Al-Haji. Ayat berapa itu? 7. Layana lawa lukum wa wala dima'uha walaki yana luhut takwa minkum. Ketemu? Takwa.
Atur aku 30 7 Ora merkole sapa ing Allah lufumuha wala dima'uha daginge lan ketene walaki yana luhut takwa minggum tapi Allah merkole takwane sira kadzalika sakhara lakum jelas kan ngene kula Allah ngesorake raja kaya mah kanggo sira litukab biru waha alama dakum supaya maca takbir sira kabeh. Lane diperintah apa kongkon takbiran. Wa basyiril musinin beri kabar gembira bagi orang yang berbuat baik. Jadi korban sing sampai kepada Allah adalah ketakwaannya. Lambien zaman jahiliyah nek korban iku gede diusir-usir nang Ka'bah. Lah, akhirnya turun ayat ini. Jadi sing sampai kepada Allah itu duduk dagingnya lan jarahe tapi ketakwaan. Nah, jadi takwane bener ya. Sadurunge getih iku nempel nang lemah, ceblok nang lemah wis diterima dening Allah. Ya. Jadi apa jenenge raja kaya juga sebagai sarana beribadah kanggo tapi uga iso dadi sarana syirik. Ini surah Al-Maidah. Ya apa iku ini? Laya ja'alawa kafirotan walaham wala wasilah. Awal orang ngekei syariat ngekei untuk bakiro wasilah ham soal Maidah apa lagi? Jadi awal gak gawe syariat tentang untuk ham untuk wasilah temu apa yang ini kibu kayak dhisik. Jadi untuk ham untuk wasilah tapi duduk syariat teka Allah. Jadi ana wong sing gawe syariat dhewe. Kadang-kadang itu mergo apa? Nadar. Hati ya bisa ketan nang basa itu. Untuk kam, untuk wasilah. Tak ketemu. Seratus tiga. Al-Maidah 103. Majalah bakhiratin wala syaibatin wala wasilatin wala kham walakin alladziina kafaru yahtaruna ala wal kadiba waksarumul layak kilun. Jadi awak gak ndadekno untuk bakhira wasilah apa mang
saibah kham, tapi ini wong kafir gawe-gawe goro atas nama Allah. Jadi untuk kham, untuk kafiro, wasilah itu nadar. Nek kate untuk kuman nak pindem lanang terus maro tak umbar. Ya gak dibeleh, ya gak ditumpaki, ya gak dimanfaatno. Nah iku di kanggo berhala, itu untuk Allah. Jadi ada unsur syirik di dalam masalah perlakuan terhadap unta. Ada yang lain? Sekian kaji kita, semoga memberikan keberkahan pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Doa sehari-hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikal masir. Orang tua Sayyidul istighfar. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Antivirus. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.